Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila wahyi auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila walidina wa usadina wa syakhina sallallahu alaihi hadzal kitab al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maula shalli wa sallim daiman abada ala الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من Anapun utawi pira-pira masalah khilafiyah allati utisat kang den anyar-anyari apa allati fi hadhil a'sari dalam iki mangsa al-mutaakhirati kang buri wa hubadi alan den gawe model of anyar fiha ing dalam a'sar minat tahrirati bayane pira-pira penjelasan wa tasnifati lan pira-pira karangan wal mujadalati lan pira-pira perdebatan apa barang lam yuhad kang ora den kenal apa misluha sepadane khilafiyah bisalafi ing dalam zaman kuno fa iyyaka maqawatiya sira wa antahuma ing yento ngelangi sira haulaha ing dalam kiwatengeni khilafiyah wajtanibha lan ngedohono sira ing khilafiyah ijtinaba sumi kaya oleh ngedohi wisa al-qatili kang mateni fa innaha maka sunni khilafiyat iku adalu penyakit al-udalu kang angel tambanane wa huwa ta penyakit khilafiyat allati radda kang dadekake sapa lagi al-fuqaha ing ahli fiqh ulahum sekabehane fuqaha ila talabil munafasati marang luru unggul-unggulan wal mubahalati lan ogah-ogahan alama ingatasi barang saya tiga kang bakal nekani ing sira apa tafsilu wa iliha perinciane gawat-gawate khilafiyah wa afatiha lan afati khilafiyah niki bahas masalah khilafiyah niku satu masalah ingkang beda pendapat.
Pendapat pertama ngarani sunnah, pendapat kedua ngarani boten sunnah. Nah, iku jenenge khilafiyah. Lah contohnya kayak gini kunut. Kunut itu termasuk masalah khilafiyah. Imam Syafi'i mensunahkan kunut, yang lain tidak mensunahkan kunut. Nah, kayak gini khilafiyah sampai dipun napa jenenge damelaken keterangan karangan khusus, karangan kitab khusus terkait dengan khilafiyah, sing ujung-ujunge mangke enten terjadi perdebatan satu dengan yang lain. Niku hemati pola pikir Imam Ghazali boten perlu dijerok-jerok nih. Sing mantep ya lakonono, sing ora mantep ya ora usah ngrecoki sing mantep. Sebab awet zaman rumiyin niku nek di perdalam, akhirnya ujung-ujungnya terus terjadilah perdebatan. Nek wis perdebatan itu terjadi, menganggap dirinya yang paling benar, menafikan pendapat yang lain. Wong Imam Syafi'i niku mensunahkan kunut. Imam Maliki niku gurune Imam Syafi'i niku tidak mensunahkan kunut. Antara gurunya dengan muridnya niki beda pendapat, itu hal yang biasa. Hal yang biasa. Artinya nggih boten sampai terjadi debat boten. Bahkan Imam Syafi'i ini pernah sholat boten mawi kunut. Ketika dikonfirmasi, Syekh jenengan kan mensunahkan kunut, tapi nopo kok mau subuh boten kunut? Apa jawab beliau? Ya sebab aku sholat ning daerah guruku. Aku menghormati pendapat guruku. Andai kata perbedaan itu disikapi dengan bijak, niki boten enten wong geger iki. Tapi karena perbedaan itu dijadikan sebagai hal yang utama, akhirnya terjadilah perdebatan, bahkan sampai percekcokan, permusuhan. Nah, kula jenengan wis mantep kunut ya lakoni wong enten dasare, enten sing dicontoh. Contohnya kados pernah terjadi zamanipun Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari kalih Mbah Yai Faqih Mas Kumambang. Mbah Yai Faqih Mas Kumambang itu termasuk ulama sing seneng kali beduk lan kentongan. Mbah Yai Hasyim ini mboten seneng. Mboten seneng. Lho ngoten niku sampai terjadi suatu saat Mbah Hasyim niki sowan tenggene Mbah Yai Faqih tenggene Gresik. Apa dawuh Mbah Yai Faqih? Iki ana tamu agung ulama besar. Iki ora kersa karo gedung, tolong ya engko beduke sisihno. Kentongane singgahno supaya Mbah Hasyim iki gak kersa kali gedung. Ngoten dicopoti disingitno. Begitu Mbah Hasyim kondur dipasang maneh. Nah, Mbah Faqih remen kali niku. Mulane sakniki niki teng masjid iki
enten sing dipasang beduk, enten sing mboten. Ya ora usah dipermasalahno. Mboten kok wajib kanggo beduk mboten. Iku masalah ngoten. Dadi kadang-kadang kudu ana beduke, nek ana beduke tengere Masjid NU. Ya belum juga. Dan itu pernah terjadi masalah ngoten karena disikapi dengan bijak. Pokoknya mboten masalah sing usul. Ini biasa kan masalah furu'. Nek masalah usul harus. Contohnya sembahyang maghrib kok dadakno napa jenenge petang rakaat. Iki jenenge usul. Nek masalah furu'iyah, khilafiyah niki mboten begitu penting. Takutlah kita niki berenang di sekitar mriku, maknane ampun ngantos terlalu ikut ke dalam. Ya ono beda pendapat wis biasa. Memang Gusti Allah gawe makhluk niki digawe beda. Ya ono lanang, ono wedok, ono cilik, ono gedhe, ono apik, ono elek, ono awan, ono bengi. Jadi pendapat pun nggih ngoten. Umpama masalah haji. Haji niku masyaallah ketika di sana muncul berbagai macam pendapat. Ternyata ikhtilaful ummati rahmatun. Perbedaan umatku terus Kanjeng Nabi ini rahmat. Jadi umat Kanjeng Nabi beda. Itu justru di situ tempatnya rahmat. Nek upama dikon dadi siji satu cara nggih repot. Tapi perbedaan itu kita jadikan sebagai rahmat. Justru dengan beda itu indah. Perbedaan itu indah. Kan ini wau kula nrami tamu saking FKUP Tuban. Satu rombongan, satu bis tengene Mojokerto. Kebetulan Fakih masih perjalanan saking Manado, sehingga kula diutus untuk menyambut kedatangannya. Ternyata di FKUB niku yang kiai ini sih jamaah ahli toreko, ya ono Kristen nih, ya ono Buddha nih, ya ono Konghucu nih. Mereka itu siap untuk hidup berdampingan perbedaan. Nah, tapi untuk akidah keyakinan ya wedi cekel dewi-dewi. Nanti urusan agama niku gak kena dicampur aduk. Tapi nek urusan kerukunan harus itu. Jadi Bhinneka Tunggal Ika niku harus dilaksanakan. Sebab yang sing seneng bahas khilafiyah. Mengapa kita niki boten angsal terlalu masuk ke mriku? Sebab wong sing senengane debat itu merupakan racun yang membunuh, penyakit yang sulit untuk diobati. Wong ini senengane debat senengane ngoten niku kan ibaratnya wong kena penyakit sing angel tambah-tambahane. Karena merasa dirinya paling benar. Niku sing boten oleh. Kalau kelompoknya bener, monggo harus. Tapi nek merasa paling benar niki boten ansal. Lah afatnya, bahayanya yang nek terus ngguleti mendalami ilmu khilafiyah niku akhire piyambakipun napa jenenge nggadah perasaan, nggadah napa jenenge anggepan menawi piyambake niku merasa
bener dewi, berarti ngecampingkan orang lain. Farubama yusma'u terkadang den rungu apa kala min qailihi saking kang ngucapake kala fayuqalu moko den ucapake apa annasu dawuh annasu tawi menungso iku a'da'u ma jahilu dadi satrune barang kang padha bodho sapa nas. Kalau enten lumor di luar bahwa manusia itu menjadi musuh yang ia tidak tahu. Berarti nek kapan bodoh itu jadi musuh. Kaya apa ana dawuh ngono? Kon kudu ngerti, kon kudu iso. Apa nek bodoh itu jadi musuhmu. Kalimat itu belum tentu benar. Fala tadunnu moko aja nyono sira dalika ing mengkono qaulul qail fa'alal khabiri moko ing atase wong kang waspada sakota gugur sira faqbal moko nrimo sira hadhihi nasiha ing iki nasihat mimman saking wong zaya akan niyak-niyake man niku berarti kiya musannaf Imam Ghazali al-umra ing umur fihi ing dalem ilmu khilaf zamanan ing mangsa dadi tiyang sing mempelajari ilmu khilafiyah ya cara sakniki ilmu perbandingan agama kabeh dikaji, Islam dikaji, Buddha dikaji, Hindu dikaji akhirnya dibanding-bandingkan niku termasuk mensia-siakan umur. Apa gak situk tok ae sing kok yakin Islam itu dikaji sampai melontok, sampai notok, sampai paham betul. Tapi kadang kan enten ngene kuliah itu perbandingan mazhab ya, perbandingan agama. Yes. Iki diyakini pokok roh itu agama yang disahno tapi belum tentu benar. Artinya kabeh diji yo menguasai memahami agama Islam, yo Kristen, yo Katolik, yo Buddha, yo Hindu. Wah, entek umure digawe sia-sia. Nek pas Islam apik, engko digawe mengkaji ilmu agama lain berarti membuang-buang sing gak ana gunane, gak ana manfaate. Wa zadalan nambahi fihi ing dalem ilmu khilaf alal awwalina ing atase ulama kang kuno tasnifan ing anggone ngarang wa tahqiqan lan nyatakake wajadalan perdebatan wa bayanan lan pertelane. Jadi malah gawe karangan, gawe buku, nyusun buku yang membandingkan agama satu dengan yang lain. Niku jarene Imam Ghazali buah-buah umur. Buah-buah umur situ iki ditekuni sing temenan, ngajine tenanan, dilaksanakan tenanan wis mesisa. Mesisa. Suma alhamahu moko kari-kari paling ilham ing man sapa Allahu Allah rusdahu ing laku bener wa atla'ahu lan nuduhake sapa Allah ing man ala aibi ngatasi celane man fahajarahu moko tinggal sapa man hu ing ilmu khilaf wastaghala lan ketungkul sapa man binafsihi kelawan ngopeni awak dhewe man. Nanti sing paling apik ngopeni awake dhewe nggih nata agamane dhewe, nata amaliyahe dhewe, nggih gak usah melu-melu napa nata
melok ngopeni agamane liyane. Nek kerukunan tetap dijaga kan, termasuk nopo basyariah. Tapi nek urusan ten ranah agama ora usah. Wis dikena to agamane dhewe. Fala yaghurrannaka mengko aja kebujuk temen ing sira apa kauluman pengucape wong yaqulu kang ngucap man al fatwa te fatwa iku imadu syar'i sakane syariat. Ampun ngantos kita tertipu ucapane tiyang ngomong nek fatwa itu minangka cagake agama. Fatwa memberikan penjelasan itu minangka sokone agama. Nggih belum tentu. Wala yurafulan ora den weruhi apa ilaluhu ilate syara ila bi ilmil khilafi ay kelawan ilmu khilaf. Sedangkan ilate syara itu tidak akan bisa dipahami kecuali dengan memahami ilmu khilafiyah. Jangan mudah tertipu dengan omongan ini. Fa inna ilalal madhabi mongko sak temene ilate madhab iku mazkuratun den tutur fil madhabi ing dalem madhab. Ilat niku sebab pendapat niku semua disebutaken tengene pendapat niku tanpa harus memahami ilmu khilafiyah, ilmu perselisih pendapat. Wasyadatu tainambai alaiha ing atase ilal kumujadalatun pira-pira para padu lam ya'rifa kang ora weruh ing mujadalah sapa al awwalun pira-pira ulama kang dingin wala sahabatu lan ora para sahabat. Nggih. Lah tengene ilmu mazhab niku yang dikuasai kalian para sahabat, para ulama-ulama terdahulu niku fokus belajar fokus nggih mendalami agama namine tabakhur fiddin. Tabakhur sampai tabakhur itu nyegoro ilmu, nyegoro ilmu niku ate ilmu niku sampai notok paham oleh nglakoni oleh belajar ku paham terus dilakoni diterapkan nggih dalam kehidupan sehari-hari dilakoni temenan. Sebab ilmu itu kan teori. Lah praktek niku nggih penting katanya. Ampun sampai belajar teori ini tok mawon tapi gak tahu praktek. Jadi antara ilmu kali amal niki harus imbang. Amal niku ya butuh ilmu, ilmu ya butuh amal. Mulane enten ulama berpendapat tiang amal niku dibutuhkan 4 macam. Dibutuhkan 4 macam. Supaya amal niku saged diterima Gusti Allah niku enten 4 syarat mutlak. Siji wong amal niku butuh ilmu. Pun napa mau? Napa wudu, napa salat, napa zakat niki butuh ilmu. Butuh teori, ilmu. Lah nek wis dikuasai ilmune, nek wis dikuasai ilmune dikuasai kudu tandang. Kudu tandang harus dilaksanakan. Ilmu tok gak dilakoni gak tandang mboten saged. Syarat yang ketiga setelah tandang kudu sabar. Nah, ini syarat ketiga kudu sabar.
ilmune dikuasai, dilakoni, terus kudu sabar. Ngaji yo sabar, jamaah yo sabar, berjuang yo sabar. Karena halangan rintangan pasti enten. Nek wis ilmune enten dilakoni, terus yo wis sabar. Tambah syarat yang terakhir kudu ikhlas. Kudu ikhlas. Papat nih syarat diterimone amal, dielmoni, dilakoni, sabar, tur ikhlas. Boten kena kari. Satu kurang boten sah. 4 hal ini. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa kanu lan ana sapa sahabat iku a'lamu luweh ngerti bi ilmil fatawi kelawan ilmune fatwa min ghairihim saking liyane sahabat. Nek enten tiyang sanja mongkon fatwa iku ceramah iku cek napa jenenge luas iku kudu ngerti ilmu khilafiyah. Sahabat kurang alim, sahabat kurang hebat, mereka juga tidak mendalami ilmu khilafiyah. Jadi wah alasannya buang-buang omong. Baliya balutawi ilal ma'ana sartani sedune ilal iku ghair mufidatin ora maidai fi ilmil madzhab ing dalam ilmu wadhab. Bahkan boten enten gunane tengene ilmu madzhab zaratun tur iku melarati membahayakan mufsidatun tur kang rusak lidzauqil fikhi marang perasaan fikih. Intine di samping buang-buang umur berbahaya. Jadi gua akhirnya nek wis ilmu khilafiyah dikuasai sok gampang nyalahno wong liya nganggep pendapate luwih bener. Fa innal ladzi maqal sedune kang yasyadu nyakseni lahu marang alladzi apa haddul mufti penyonone mufti niku ida sahadat kalane waras apa zauquhu perasaane mufti fil fikhi dalam ilmu fikih la yumkinu mongko ora kongang apa tam syituhu nglakokake ladzi ala syurutil jadali ngatasi pira-pira syarat perdebatan fi aksaril amri dalam akeh-akeh perkara. Faman mongko utawi sapa wong iku alifa manut wanut sapa apa tabuwata ing manrusumal jadal angger-anggere ilmu jadal az'ana mongko tunduk apa dinu atine man li muqtadayal jadal marang pira-pira patrapane ilmu jadal wajabuna lan wedi sapa man anil az'ani saking perasaan tunduk lidzauqil fikhi marang perasaan ilmu fikih. Jadi tiyang niku menawi watak seseorang niku empun napa mengarah tengene perdebatan, senengane debat, senengane padu, maka yang niku terhalang sangka napa menikmati indahnya, nikmati lezatnya ilmu fikih. Niku pun boten iso dinikmati senengane padu, senengane debat mawon. Wa inna ma yastaghilu ay pastine ketokol bihi kelawan ilmu jadal sapa man wong yastaghilu ketokol maniro tolan isai krana golek masyhur. Kebanyakan tiyang sing seneng ilmu khilafiyah, ilmu debat iku kepingin dirinya namanya terangkat, kepingin masyhur, kepingin tenar. Awake cek tenar, ya mlebu TV, cek tenar. Wal jahi lan kedudukan, nek wis tenar
akhirnya oleh jabatan. Lho dunya maneh. Nggih. Wa yata'allalu lan gawe alasan man bi anau kelawan sedune man iku ya luruman ilal mazhab ing pira-pira ilati mazhab. Waqat yang qadhi lan terkadang entek ali ngatasi man apa umur karo waktu digunakno ke mendali ilmu para patu. Sedangkan ilmu-ilmu yang lebih penting diabaikan sampai entek umure kontrake telas. Ilmu-ilmu sing gak tapek ono manfaati diperoleh, ilmu yang penting boten dikaji. Nah, betul. Oh ternyata aku belajar ilmu perbandingan agama biyen juga tau ono manfaat. Sing manfaat datan ilmu sulam Safina. Ilmune kitab Bidayah, ilmune kitab napa jenenge niki kitab Ihya. Ternyata itu sing ono manfaate. Apa sih gedun meneh. Wala tansarifu waqad yang qadilan kadang-kadang entek wala tansarifu lan ora dadi mengo apa himmatu himaiman ila ilmil madhab marang ilmu madhab fakur maka ana siraku min syayatin jinsi saking setan rupa jin fi amanin iku tetep ing dalem sentosa. Dadi napa himmah tujuan marang ilmu madhab niki kita niki ayo fakun ono sira saka dene setan rupa jin, maknane tidak termasuk kelompok setan. Wahtaris lan ngreksa sira min sayatil insi saking setan rupa menungso. Ya aja dadi setan kaya rupa menungso. Napa fa innahum sadune sayatin iku arahu ngepenakake sapa sayatinil insi sayatinal jinni. Lah setan-setan menrupa menungso niku nggih nyenengno setan sing rupa jin. Rupane minata api saking payah fil ihwa ing dalem nyasarake wal idlali lan tegese nyasarake. Ini wow setan rupa jin nggodha mempengaruhi menungso. Wis belajar ilmu iki ae. Kowe cek pentenar, kono gak ngono gak tenang-tenang, gak top-top ngono. Gak iso munggah pangkatmu. Ketika dibisiki oleh setan rupa jin, maka sing kena niku ya berarti setan rupa menungso. Setan kan ana loro, minal jinnati wan nas. Setan dari kelompok jin, ya setan dari kelompok menungso. Maka fal bil jumlati kelawan jumlahnya kesimpulannya fal mardiyu mongko utai perkara kang den ridani indal ukola mungguhe wong kang duweni akal sehat kabeh. Kesimpulannya mungguhe wong sing berakal sehat antuqaddira yen to ngira-ngirakake sira nafsaka ing awak sira fil alami dalam alam dunya iki wahdaka halih ijen irama Allah. Yang perlu penting kula jenengan tentunya awake ayo dipersiapkan untuk menghadap kepada Allah. Masih gak tenar gak apa-apa. Menghadap Allah iki sing mesti. Kita bekali diri kita niki arep menghadap nang Allah kok nek ditakoki iki cek iso jawab. Wa baina yadaika lan iku dalam antaraning ngarep sira al-mautu mati. Cepat atau lambat kula jenengan arep mati. Lah nek arep mati yo bekal sakmarine mati kudu dipersiapkan sing lengkap
Berarti kene mati niku cek seneng mergo sangune akeh. Wong mati ini baru kayak wong lunga. Wong lunga niku nek sangune akeh, niku seneng. Mangan emo saka bungkusan, gelek depot mergo duwike akeh. Engko mulai yang gelek oleh-oleh, eling dulure, eling ponakane, eling tanggane, seneng. Nukokno oleh-oleh niku lho seneng, mergo sangune akeh. Coba lunga sangune mek titik jumpon. Jangan mangan dibuka dhisik cukup. Unang depot unang terus. Gak cukup ya lah segala sekebungkusan. Ini yang perlu kita persiapkan menghadapi kematian. Wal ardulan ngadep ing rasane Allah akan disowanaken nang Allah. Ditakoni, ditakokno ngene, kon piye tak me ilmu apa wis kok lakoni ilmune? Kon piye tak me dunya asale teko endi nek wis kelompok kok gawe apa? Kon tak me awak sehat kok gawe apa ae? Kon tak me umur panjang kok gawe apa ae? Itu pertanyaan yang akan ditanyakan oleh Allah. Lah, jawabannya lakon nih. Oh, damel ngaji Gusti tiap Jumat teng Masjid Rodotul Jannah. Alhamdulillah. Damel jamaah Gusti kesehatan kula. Loh, niki lakon niki mangke menjadi jawaban. Lakon urip niki mangke dadi jawaban pertanyaan tengene ngersani Gusti Allah. Wal hisabulan priksone amal besok dikoreksi. Wal jannatu lan swarga akan dihadapkan surga wan narulan neraka. Nah niku sing perlu kesimpulane urip niku nggih ngoten niku. Nek kaya pangkat jabatan niku wis mek embel-embel mawon. Embel-embel mawon. Masih gak duwe pangkat yo tetep urip. Masih gak nyandang jabatan yo sik tetep mangan. Tapi yang kematian menghadap kepada Allah, pangkat gak pangkat mesti, jabatan gak punya jabatan mesti. Nah ini simpelnya nih buatan. Mila wa ta'amal angen-angen sira fi ma'in dalem barang yakni kakang maidai ma'in sira. Dadi monggo berlaku sing kira-kira ana manfaate. Sing kira-kira ana manfaate. Mimma saking barang baina yadaika ing dalem antaraning ngarepira. Wadak lan tinggalo sira angka saking sira maing barang siwahu kang saliyane maknika. Pokoke barang sing gak manfaate tinggal. Sing ana manfaate lakoni. Niku nika enten hadis min husnil islamil mar'i tarkuhu mala yakni sebaik-baik Islam seseorang meninggalkan sesuatu sing gak ono manfaate tinggal. Wassalamu lan salam wa qatra'a teman-teman ningali sawabadu syuyukh setengah pira-pira guru ba'dal ulama ing setengah ulama fil manam ing dalam turu. Kala dawuh sawabadu syuyukh lahum marang ba'dul ulama ma khairu tilkal ulum. Ma iku apa khairu tilkal ulum utawi habari mengkono-mengkono kira ilmu alati kuntakan ana sira tujadiru debatan sira fi ing dalam tilkal ulum wa tunadiru lan berdebat sira alai ngatasi tilkal ulum babasata moko beber sapa ba'dul ulama ya tau ing tangane wa nafakhala nyebul sapa ba'dul ulama fi ing dalam yati. Maqala lan dawuh sapa ulama torot mabur apa ulum kuluha habaan mansuran halih rupa lebu kang den awur-awuraken. Dadi enten biyen namine Ba'dul Syuyukh, enten kiai top ulama besar dalam mimpi bertemu dengan sebagian ulama ahli diplomatis, ahli debat. Akhirnya dalam mimpi niku ditakoni, ya apa ceritane ilmu sampeyan ilmu debat sing sampean kuasai iku. Si bukaan tanganmu, dibuka tangannya. Sebulan disebul. Ternyata setelah disebul hilang. Habaan mansura kok dene debu sing bertebaran.
Artine napa? Oh, berarti uripmu tok geng mendalami ilmu iku muspro. Gak nemplek sama sekali. Nggih. Wa fil hadis wa qalat lan dawu sapa ba'dul ulama taraktu lahabaan wa man tafa'tu orang lakoni manfaat ingsun ila bi rakaataini ang kelawan 3 rakaat khoslata kang murni apa rakaataini kedu ingsun fi jawfil lail. Nah terus sing manfaat apa? Ternyata kiai sing manfaat tibake 2 rakaat sing kula lakoni di malam hari. 2 rakaat tahajud sing kula lakoni niku sing manfaat sing sok nyelamet niku lho. Ilmu sing pirang-pirang nggih, kitab sing pirang-pirang gudang, pengetahuan sing pirang-pirang niku muspro. Tibake sing manfaat niku nglakoni salat 2 rakaat di malam hari. Ngoten. Wa fil hadis dalam hadis ma dhalla ora sasar sapa kaumun kaum ba'da huda dalam sawise oleh pitutuh kan ana sapa kaum ing ngatasi huda ila utu angin den paringi kaum al jadala ing para patu. Terus Kanjeng Nabi kelompok manusia tidak akan sesat setelah mendapatkan petunjuk kecuali mereka diberi ilmu perdebatan. Nek wis ilmune debat iku digeluti temenan, sing asalis ora sesat malah menjadi sesat. Sumakara mongko maos sapa Kanjeng Nabi, ma darabuhu laka illa jadala. Iki ayat Quran, ma darabu ora padha gawe sapa kufar hu ing masalah kamarang sira Kanjeng Nabi ila jadalan angin krana tukar padu. Balhum utawi kaum iku kaum khasimun kang padha seneng tukar padu. Wong kafir biyen seneng tukar padu, debat ngoten niku. Ngoten niku nek kapan menang bangga. Nek lawane gak iso jawab keplok seneng. Lah nek ngono-ngono tok paham. Fil hadis dalam hadis fi makna qouli ta'ala fa ammal ladina fi qulubihim zaighun fa ammal ladina mongko ana penutai wong-wong fi qulubihim kang iku tetep ing dalam atine ladina zaighun utai melempeng alaya orang-orang yang hatinya niku enten melempeng serong gak temen gak napa gak pas. Sinten hum utawi ladina iku ahlul jadal ahli deporo padu senengane padu alladzina nu'ake anahum kang ngarepake ladina sapa Allah biqouli ta'ala fardharhum. Terus ya Allah nek kon pedhok wong model ngono iku tinggalan aja dikonco. Kok senengane debat senengane aja dikonco nek konco katut. Fardharhum tinggalan wediya sira, takutlah, jangan didekati, jangan ditemani. Qala dawuh sapa ba'dul ulama, ba'dus salaf setengah ulama salaf yakunu ana fi akhir zaman ing dalam akhir zaman sapa kaumun kaum yuglaku kang den tutup alim ngatasi kaum apa babul amal-amal. Niki medekno besok akhir zaman. Ada sekelompok orang niku gak sampai iso nglakoni, tapi senengane kowar-kowar. Senengane kowar, tapi tidak mau melakukan. Senengane para padu debat, menang, tapi gak gelem nglakoni. Babul amalnya tertutup. Nggih. Dadi gak gelem nglakoni. Tertutup. Wa yuftahu niki lan den buka lahu marang kaum apa babul jadal lawangi para padu senengane para padu ning ora gelem nglakoni sing apik ya wis dilakoni mawon apa tenteng dilakoni mboten mungkin mboten kuat Gusti Allah tidak akan memberikan kewajiban sing kira-kira mboten kuat wong Gusti Allah pun ngerti ukurane kemampuane kawula ini sudah tahu. Maka Allah pasti
perintah sesuatu sing mampu. Contohnya poso. Poso niku kekuatane menungso niku mulai fajar sampai maghrib, mulai mboten angsal. Poso ngebleng niku mboten angsal. Poso mulai fajar sampai fajar maneh niku mboten angsal. Karena apa? Kekuatan tubuh manusia untuk tidak makan niku mulai fajar sampai maghrib. Mulai sunnah takjil niku mboten. Mboten mungkin terus kewajiban mengsengsarakan mboten ya. Kewajiban itu nek dilakoni mesti mendo hikmah. Dan wa fi ba'dil akhbar ing dalam setengah hadis annakum sedune sira kabeh iku fi zamanin ing dalam zaman ulhimtum kang den paringi ilham sira kabeh fi dalam zaman al amal. Kanjeng Nabi dawuh, kowe kabeh sahabat itu kelompok yang Allah berikan pengertian seneng beramal. Besok akhir zaman diwali. Ada kelompok seneng kowar-kowar tapi gak seneng beramal. Nek biyen zaman sahabat tiang alim-alim pinter-pinter ning mboten tak saged diplomatis. Akhir zaman tapi ora tapi alim tapi seneng kowar-kowar niku. Niki hadis Nabi. Kalian semua itu di suatu masa yang Allah berikan ilham untuk senang beramal. Wah saya bakal teko akan tiba sapa kaum yulhamuna kang den paring ilham kaum al jadala ing para patu besok ning akhir zaman itu akan terjadi nggih perdebatan, perselisihan. Mulane sampeyan tingali isine tengene berita important YouTube loh. Isine lek tukaran. Isine niku. Afil khabari dalam hadis al masyhur kang masyhur abghadul khalqi ilallah utawi luweh dan bencine masyarakat ilallah monggo Allah, manusia yang paling dibenci Allah iku al aladzu wong kang oleh musuhi al kosmo kang seneng tukar padu. Ngene iku tiyang sing senengane tukaran. Makhluk hamba yang paling Allah benci adalah dia yang menyulut tukar padu, senengane debat. Niku gak disenengi Allah. Wa fil khabari in dalam hadis ma'utiya dawa ma'utiya ora den paringi sapa kaum al-mantiqa ing ucapan musuhe wong liya ilamunihu angin padha den cegah apa al-amalu sapa al-amalu kaum ing amal. Dadi tiyang niku nek kapan nggih diparingi kata-katane orang lain maka dia terhalang untuk beramal. Sing penting akhir zaman iku amaliyah. Amaliyah praktek tapi didasari dengan ilmu. Oleh didik dilakoni, oleh didik dilakoni. Niku sing paling penting. Pun seketika muga-muga manfaat maslahah fitini wa dunya wal akhirah. Kados jidale Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.